Wiwitane handerek sang pekek priya bagus kang olah budaya golek MC 250 iki ya angel. Lagene 120. Oh, 120. Sowan menyang kutha gedhe. Mas Jar, lek memang jenengan ki Piye? MC engko wani ditambahi. Heeh. Terokno bawane sesideman iki nganggo cengkoke limbat. Bendara terus yung kuwi lho Nduk cengkoke limbat. Limbat. Saiki cengkoke Afgan. Nggih, nderaken. Selendang neng kang saking ukir swara kurang premono ning wasis dasar sone ya jos gandos kotos-kotos. MC-ne ya jembeng dur. Mlecos. Iya. Gungrum marang bendara siang sules ya pijer aja ngecoh nak kowe aku ki lagi belajar ngincangake halis. Mas, sesoke dina apa? Aku lali. Lagi aja nyang pasar lho yo. Terus tresno sesideman. Bunuh saja Yayi daripada pisah denganmu oh cinta lalo berkata dusta lali kepada semua anak dan keluarga karena tampaknya wajahmu sayang berhasil menarik rasa di hatiku walau setengah usiaku aku masih mampu melayani tingkahmu tenan wong ayu tak tunggu balimu padahal kau anak katur bapak depan ya sampun pikantuk makmur matan sampur katuran tindak jeger saking papan paling lemak sono wonten sasono budaya nuwun jiwa raga kau penjara kau
karena cinta merantau di kota besar engkau ku berikan rumah seisinya engkau butuh apa saja walau diam-diam pasti terlaksana. Solali wong ayu. Luwe becik patenono timbang pepisahan ngediake Sepisan malih kunjuk dewateng Priyagung yang sampun pikantuk sampur pakurmatan. wangi semudono Monggo katuran jengkar saking papan paneloksana sekesono langan beksan. Gerwolan Praputra liwat kincange alismu yang ketuga angglendang rasane atiku Lale lale lalo. wasling serius waku Jolal. Mas Riki aja garap aku Mas. Iki dina wis ora sak karepe dhewe. Solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ajrimpuk jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepi injuk uyep ana Uyep. kuda gede kowe tak tukokke omah saisine kowe apa wae nadyan sesideman mestika sembatan. Luwe becik balenono timbang pepisahan nadyake sulistya tare wangi samudana marang kulawarga garwalan Praputra liwat kincange alismu kaduga anglendang rasane atiku nadyan wasling serius laku aku isih mampu ngeladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ajrimpuk jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepi injuk
tokoke masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ajrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mabruk rubuh ngarepi injung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masak isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ajrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mabruk rubuh ngarepi injung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke HP sakartune kowe apa-apa wae Oh, Jos nadyan Irama Audio sesideman Production. mesti Jos. kasembatan Jos, ya. Oh. Yup. Lo, lo, lo. Oh, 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 oh. Mas Arif, oh, Jos. Oh, ah, ha, eh. Ha, eh, ha, eh. Lo, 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 lo. Yup.